yang dipromotori oleh beliau Bapak Bayu. Dia sakarepmu. Lampu sudah menyala merah. Langsung jumenglung Tidak memiliki jam. Imbal-imbalan langsung jumenglung maneter angungkung suarane ngobak isa droning pradesan sok sok sek sok sok gung sok sok sek sok sek sok gung sok sok sek sok sok gung sok sok sek sok sek sok gung. Sesawangan nyem semake swasana nendremake kalbu katon padang lan sumila ing tawang endah ing pandulu wis suwe kangen sliramu wong ayu kepengin
putramu sumilir angin wengi eling esem kang ora nguwati gawang-gawang anglam lami esemane ing rina lan wengi nimatnya ketomreng aku najan to ana lelamunan sumadot adutut rasa esemu agawe tapan saiki wis mukti kowe nyelaki nora mantuk becekmu yen kepetuk babasane rasa ilang manise rasane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe wong manis tansah aklelendo sak solahe amara ati dasari semudo katon sulistyo ora mung kalati kunjur keprantan emane wong manis wasapa putra wakasane aku mung bodho rasa suwe anggonku ngenteni mung sliramu ganti lan ning ati tak sesuwun rina wengi lestariya kegayuhan iki batin kuralilo yen sliramu dirangka wong liya
aku wis kebacut tresno tresno tulus tulus siwaraga Ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan seni budaya mijil saking tlatah Tulungagung kang dipimpin nyuling sulingane arek Surabaya esuk eling sore yo eling marang budaya pancen nyoto kasihate jemu Jawa godhong ates bisa gawe ates tapi boyang awak dia bisa ilang temu irang tombol weteng sirah boyong saknalika dadi senang adas kula waras bisa gawe berkas jemu Jawa pranyata dadi usada yo
prawan ayu mripat bundel karo plera-plera tak takoni mesem guyu bareng kenal jenenge Palumpi ana prawan cilik mripat bunder karo lirik tak takoni malah delik garang guyu katon pipine deke aku banjur nglamun kapan bisa karo kowe banjur atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno aku banjur nglamun kapan bisa karo kowe banjur atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno yo
Ayo. Ayo dikeruyuk, keruyuk, keruyuk. Ya. Ayo. Ayo, di. Ayo. Leno Ayo. jamu kagelak kolomong. Ayo. Lah, adalah. Ayo, Nope. Nyoto wancine wis tambo laras bos cuma wis biar ku melarik budaya jalma kang cinandra karawitan barung kandang dipung wis ambarung anyangkai mregiatan ambosani ayo ojo lokro premudia dadiya sarana nyoto wancine wis tambo laras wis cuma wis biar ku mlarik budaya jalma kang cinandra karawitan barung kadang dipung wis ngabarung anyangkai pregiatan ambosani ayo ojo